Iki bolo tak sepilno mbakuku bolo sak mene iki gambare mbakuku. Ya iki mau aku ngomai bal bolo. Bale. Bale tak peki bolo, tak peki. Mane-mane gak dipeki wong payu yo nan bale. Mbakku sing kono iki godhonge. Sing didol iki godhonge. Oh, ngene iki bolo. Mbakune dipunggel. Butuhe apa dipunggel godhonge? Butuhe godhonge cek tambah kandel, cek tambah bobot, kualitasnya itu tambah apik. Ini iki carane ngunggeli mbako. Oh, ngene iki. Yo cepet wae mbakone dipunggel iki bolo. Oh, iki kasep bolo ngene iki sanes. Lu keto cak wite. Ses. Oh. Ayo piye mbakone ra normal bolo. Mbakone padha alum kabeh. Rata-rata mbako saiki ngene iki kabeh. Kena ngapik daerah kene. Lho iki lho bolo tak hitungno godhong sing normal temenan mbakoku lho. Iki godhong pira iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, udah 20 bolo. Iki wis normal. Sing apik ngene iki. Dipunggel godhong 20 punggel. Wah, apik kualitasé mbako. Pengalamanku saiki iki lho. Pengalaman mbahku. Tapi ket biyen wong-wong ya semono kuwi, sakmono kuwi. Iki kabeh ya ra sing godhong 20. Wah, gedhong pira iki wong ndek wis metu kembange. Mergo mbakone ora normal. Metu kembange teko dipungkel no bolo. Cek yang tuwek bareng kualitasnya yo mantap. Oh, iki bale ngene iki bolo dipeki. Iki ya payu bolo bale. Oh, iki bale. Iki payu. Oh, garing kabeh. Ya ora kabeh ya, garing akeh garing sing godhong ngisor. Wis ngono bolo ya, aku tak narusno iki lho ngomai bal. Bale cek. Bale cek akeh. Loh, bale ngene iki bolo. Iki lumayan san. Sakmene. Regane mbok pira gurung tau adol. Ya wis bolo ya, sik. Assalamualaikum.